Sahni palwaka singking guna dahana lena Cata trining rana wedok nalakni
sampo samya madali rapate twi lateng kanda sayang kong mangun sangiti benjang sangat simit celati nyong tali wuwus kutha Surawilaga kaya kutha Singawregil pasti sangga dendanya mangambak ya kula nuwun man kula keng Putra Durmagati nyuwun pangapunten jalaran kula linggih enten nginggil awit wedal menika kula makili Kang Mas Dursasana ingkang dereng kepareng siba dhateng negari Ngastina lagi niku to man pirang-pirang pisawanan kok Kakang Dursasana ora ketok wajan nganti kangen awake beno. Ya Durmagati ora dadi apa pancen wis sak trepe yen Kang Masmu Dursasana ora siba kowe sing dadi sesulihe lagi niku to man. Kaya gak siba-siba ki eneng apa? Tak kandhani Durmagati lan kabeh anakku Kurawa. Mulane Kakangmu Dursasana durung siba sebab wektu iki lagi nggemblengke anake lanang ya ponakanmu Dursala. Karepen dadi bocah sing digdaya. Yen wis digdaya kanggo ngadepi Pandhawa sewanci-wanci njaluk praja Ngamarta sing wis ditotohke nalika main dadu. Sumpahe Dursala sing tak rungokke Pandhawa kelakon njaluk bali praja Ngamarta yen Pandhawa wis bisa nglangkahi bangkene Dursala. Wah, sae niku. Menawi leres ngaten nika sae tegesipun Kang Mas Dursasana niku kurup oleh duwe anak si Dursala. Niku tegese anak anu nganindita bisa mikul dhuwur mendem jero karo sing tuwek. Pancen kuwi sing digegadang Kakangmu Dursasana kalih. Dursasana wis kandha dhewe ya ben wong tuane yen perang ora tau menang ning anake kudu ngungkuli bapakne. Hah, lah niku menek menang lho Man, nek menang niku. Ha mengke nek kalah napa ora mrongos. Manut kabar sing tak tampa sing gembleng Dursala kuwi pendhita pepethingan Durmagati. Lho, enggih kula ngertos ajeng pendhita pepethingan menek. Jeneng Pethuk Pandhawa sak anake niku mesti akeh mletone kok, Man. Tuladane kaya Ngastina niki. Ngastina niku pun ping pira ketekan pendhita. Lah, bareng kuwi kandha ngono padha karo ingkang dumadi ana Siti Inggil Praja Ngastina siji sing tak rembug. Pripun? Kang Raka Duryudana menggalihake marang trekae peranakan Pandhawa oleh wektu dina iki padha gladhen yuda ana Tegal Kuru sisih kulon. Ya kuwi nyaketi tapel wates Praja Ngastina. Nggih. Ing kono aku duwe panyakara bawa. Yen to suwening suwe yen wis rumangsa kuat peranakan Pandhawa mau mesti bakal njaluk bali Praja Ngastina lan Praja Ngamarta. Ora sisip sing dadi kandhaku ora let suwe wis anggeni teka. Wis anggeni sawanana ngersani Kang Raka Duryudana wigatine njaluk disejarahke tumrap Praja Ngastina. Sakwise tak sejarahke wis anggeni duwe panggerba yen to gamblang Ngastina iki duweke para Pandhawa wis anggeni banjur arep njaluk Praja Ngastina. Entuk ora entuk Ngastina arep dijaluk wis anggeni. Lah nggih mpun to nggih diulungke mawon to. Diulungke mawon nyatane kabeh niku pun do mudeng. Nek sing jeneng Ngastina niku tinggalane Pak Cilik Pandu. Mula Kurawa niku ora duwe wajibe kok terus agan gagahi Ngastina niku ora kena. Pun engko dibalekke mawon. Tinimbang malah Sulaya padha sedulur Ngamarta sing wis ditotohke nalika main dadu engko dibalekke sisan mawon. Urip sing rukun, Man.
Lho, ngoten iki. Urip ku ya wis rukun, swasana ayem tentrem, pikiran semeleh, atine ora kemrungsung. Mergo ora dioyak-oyak karo kahanan. Mila malah kula serujuk sanget niku. Pripun Kakang Prabu rak nggih ngulungke ta? Gosik. Ngulungke Praja Ngastina iki ora gampang, ora mung glundung semprong le Durmagati. Nalika semana yen to aku iki gelem balekke Praja Ngastina tumrap marang para Pandhawa, kowe ora iso urip mulya nganti saiki iki. Lho, yen Kakang Drestarata ora kersa dadi ratu ora apa-apa. Ning ya anak-anak iki kudune dipikir ta. Mula nganti kowe mangan enak turu jenak. Nyandang sarwa pantes mangan wareg ku ya merga saka pambudidayaku. Yen to nganti Praja Ngastina dijaluk wis anggene kok mung dulungke aku sing ora trima. Merga iki sejatine dadi duweke Kang Raka Daryudana. Ngono. Bola, terus pripun? Kang Raka Daryudana durung kersa paring dawuh kerampungane masrahke Ngastina apa ora. Nanging malah kewetu sing dadi dawuh wis anggene iki nunggu ana njaba jabaning alun-alun. Kersane Kang Raka bakal dipenggalih utawa dirembuk marang kabeh para kura ora let suwe ana pendhita prapta ana pendhapa Ngastina pendhita meneh jenenge Begawan Dewantaka saka ing Parangkusuma. Dheweke dikongkon karo Ratu Gustine nglamar putuku Lesmanawati. Ing kene aku duwe penjaluk. Napa penyuwune? Lesmanawati geduga tak masrahke Prabu Dewakatong ning Begawan Dewantaka Prabu Dewakatong kudu bisa mujuti sing dadi pitukane. Pitukane ora ana liya ya kuwi sirahe para Pandhawa. Ngaten iya. Ning aku ya njaluk dipanjeri minangka kanggo tandha yen ta wis gumathok. Aku njaluk ditangsuli sirahe wis anggeni. Tegese gandeng Begawan Dewantaka wis aguh. Ayo kowe kabeh tak perintah ngombyongi lakune Begawan Dewantaka. Wigati mateni wis anggeni minangka kanggo tetali rembug yen ta Begawan Dewantaka saguh mateni Pandhawa. Pun kula nyuwun pamit mawon. Kula nyuwun pamit mawon, man kula isih pengin menangi taun anyar. Jarak kok wis anggeni. Walah man. Gak ajeng sepinten to suwene umure niku. Wis anggeni aja to padha-padha menungsa sedeng dewa yen kleru iso didak-idal. Ane ya sing pun ora apa-apa niku wis dadi pitung sampean yo budal mawon kula ya tak ndelok. Kaya ngapa trajange pendhita niki? Pendhita mumpuni napa mboten? Iya. Mula ayo kowe kabeh tak kanthi sabiyantu Begawan Dewantaka nyekel wis anggene iki. Nggih, tak derekke. Swatama wonten dawuh paman. Mara metu njaba perintahna para wadyabala wigati. Kene ngrangket wis anggene gedene mateni Bambang wis anggene Paramadapa Silang. Enjing bidha gumara saking Ngastina Nagri. Kung ingkang Salakaswa Prabusananira lir surya wetalira saka ing Jalanidya rasa madangi jagat tuk mungup-mungup aning sabocahing wukir merbabak bang sumirat prasarating surya nampek mega lan gunung-gunung Wata kaya mangkono wis ketingal lumaris bidaring sangya para Kurawa